Menu hari ini guys, masak requestnya Pak Suami dan kesukaannya si Bocil. Hai guys, assalamualaikum. Lah ceritane iki aku lagi masak requestnya Pak Suami, ambil requestnya si Bocil guys. Wes emboh guys, bojoku waneh-waneh lang bihun kok dicampur ambil gambas diuseng podes iku piye? Lagi gumun aku wong iki. Lah untuk si Bocilku iki njaluke iki request apa ceker ayam dimasak dikecapi ngono ku lho guys. Lah nek kene iki gambase wis tak oceki, lanjut iki wis tak rajang-rajang terus tak kumbah ya guys. Lanjut nek kene iki cekere apa tak godhog sik ya guys, godhoge ora sah suwe-suwe mundak keempuken mek keempukne kok prol ngono. Lah iki untuk bumbune sing oseng-oseng iki ya biasa guys, aku ki mek nenggo bawang brambang lombok, terus iki brambang bawange lombok iki pirang-pirang pokoke sing podes sing mantep ngono. Lah nek wis dikei micin, dikei uyah, dikei gula ya guys, ben rasane enak suwadep ngono. Nek wis sedep lanjut iki gambase dilebokno ya guys. Terus iki emine iki asline iku dikei banyu ya guys. Terus tak kei banyu bar iki. Lah piye? Ora medhok-medhok emine are guys. Bareng tak kei banyu alhamdulillah guys medhok iki mine. Terus nek kene iki aku nggo seranggaseng iki cekere si Bocilku njaluk dikecapi wis bumbune iki mek kecap lada bubuk terus masako. Wis nek bariku digo seranggaseng pokoke iki bumbune ngangesin teresep ya guys. Terus iki terus di apa jenenge leh pokoke dienepno ngasih bumbune ku ngleketno ceker-cekere. Lah iki lho guys deloken mek ngene iki lho umub leguduk alhamdulillah iki menune wis mateng kabeh. Iki garing ngemplak-ngemploke guys. Bojoku suweneng ora pakat dari ambil osengan iki.